Hayang Seta. Sing kok ndel-ndelke Prabu Matsapati. Kincaka rupa kinca Rajamala mudhar. Anakmu lanang Seta salah dikroyok Wadyabala sing gunggunge atusan. Kowe wis ijen tanpa kantha tanpa kanthi. Yen njaluk dawa umurmu, gorene anakmu Tari bakal tak dilatih awake wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil. Parat prakno teman. Hop. Loh. Wah. Loh yo. Loh ah. Loh yo. Loh. Ya. Babar pisan Kincaka ora nglegewa ora ndugamana. Adate adiku Rajamala cemplungake ning sendhang watari urip. Parandri palungguhan iki ambyar dadi lebu. Nadyan kaya ngapa lan kepiye aku ora trima. Rajamala mati, jagoku mati, botoe maju saanane wong Wirara babati dina iki. Berapa saya berapa?
sing langit kelap-kelap katon ler kincange ngalis risang mawe gandrung sabarang kadulu wukir moyak maye wah Salindri Yayi Balawa iya kepiye di licik lan rusuh Patih Kencaka ing atase senopatine sing jenenge Raja Mala wis mudhar parandene bata ing ngamuk oyak aku aja entuk tandingi yen nganti entuk tandingi lelakon iki ora bakal rampung ora sotah tanding karo wong ngamuk gampang nesu kaya ngono kae kowe mlebu ana ing pasar gedhe Wirata kumpula karo bakul-bakul men ora konangan Patih Kencaka ayo pamara saged wuri bawa teminget tanding karo Patih Kencaka ulat wis suwe mapan ana ing Wirata. Yen perlu donya iki wis tak ubengi. Nanging kok lagi iki aku wong weruh wong wadon sing ayune nganti tumpuk undung kaya ngono. Mara kage kowe sajarwa wong ayu jenengmu sapa? Muni dangu dumateng jasad kula kuladinipun Gusti Ayu Utari nami kula puniken Salindri kowe abdine ponakku Utari singgihan Raden Blaka Suta blak kotang terus terang aku kaprawasa dewaning tresna aku edan kepayang karo kowe ngengkleng bingkleng anglamong weruh lawan ayumu Salindri mula kang mangkono kowe bakal ndak mulyake mongko dadi mbok patih ing Kincabura yen perlu kowe bakal dadi bojo Ratu Wirata mergo calon sing dadi ratu ning negara Matswapura kene ora ana liya kejaba mung Kincaka. Nuwun pangapunten. Kula namung tiyang pidak pejarakan saudon saurupan. Kula kinten kok mboten pantes menawi leladi dumateng paduka Sang Maha Patih. Mula kowe tak angkat derajatmu. Yen kowe gelem palakrama kelawan aku ora bakal tiba ning Padasuri, ning tiba ning kasur babut ingkang kebak kamulyan. Lir sapating sun tumiling hangolati. Puspita medemendah kang warni midering taman. Hanon sekar warsi iki. Mboten Raden. Mboten. Kula taksih kepengin gesang piyambakan kemawon. Kowe nampik katresnanku arep golek sing kaya apa? Manuta. Mboten nyuwun pangapunten. Kowe tek ra manut iki karepmu piye?
Kowe wong wadon krubyuk kabotan Pinjung neng ndi paramu bakal kecekel. Mboten Raden. Boten piye? Boten. Pantes. Ale diri. Kinco sing bakal maju. Wah. Wah. Loh. Wah. Wah. Oh. Ora muter derajat apa. Penyakit negara ora bejaji. Sali diri. Sali diri. Kagiat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana ya si tukang walang ati sembah pangabekti kula kunjuk Raden Seta ndak tampa Salindri. Kusik kowe nek mapan ana ning pasar Gedhe Wirata tur mapan ana sak cedhake ku narpane Paman Kincaka lan Rupa Kinca. Kowe lagi ngopo? Nun pangapunten kula badhe blanja wonten peken dipun utus tining Gusti Utari supados-pados sekar mawarni-warni. Aja goro. Gandeng Kunarpa iki njrebabak mongko sak cedhake ana kowe. Aja-aja kowe sing mateni Patih Sakembaran. Upami kula mejahi dumateng Patih Sakembaran menika sampun memper. Amargi Patih Kincaka menika badhe ngrenggut dumateng kasucen kula. Kowe kena mbantah ning pengadilan Meja Ijo Negara Wirata. Hayo melu aku. Ratri gumulung mangkrempak ing wadya
mangrempak ing wadya magiri reh ronanggono rananggono magawe gelar baladalah reca manik sejatining alam ingkang tinut ing jagat anggenku dadi mata pitayane Kakang Prabu Duryudana supaya ngopyak ana ngendi papan dununge para Pandhawa semune wis ana tandha-tandha lan sisik melik. Anggonku nggatekake lelakon ingkang kababaran negara Wirata, aku bisa nemtokake lamun ta para Pandhawa jebul laku dharma mapan ana ing kene. Iki Narendra Trigarta Prabu Susarma sing biyen nate nyoba mbabati barisan Wirata mergo anggenku edan kepayang kelawan sekaring kedaton Wirata ya kuwi Dewi Utari biyen aku dikasorake dening Kincaka rupa Kinca mongko ripalungguhan iki Kincaka rupa Kinca Raja Mulis Mudar tegese Wirata wis ngibarate macan tanpa siung lan kuku. Koko Prabu Ngastina kula ingkang rayipun Susarma ingkang sowan menika mujudaken kabar ingkang kremenaken tumrap Paduka Koko Prabu.
marang pamoring suksma sinuksmaya winahya ing sapi pambukaning warana tarlen saking liyep layap pingaluyut pindha pecating supena jagat Dewa Bathara jagat Mangestungkara ora pangkling kadang wanom Narendra Trigarta Yayi Susarma padha winantu Basuki Anggena Prapta ning Praja Ngastina Yayi Susarman kawula inggih Kaka Prabu Ngastina wilujeng niskala niring sambi kula mboten wonten sambi kula setunggal menapa sembah pangabekti kula mawantu-wantu kunjuk ndak tampa gawe bombonge rasa Yayi nalika semana kowe ndak perintah mongko dadi mata pita tumrape Duryudana anggene nglacak glejah bayana ngendi papan dununge para Pandhawa anggene ndelik apa kira-kira wis ana kabar ingkang nyenengake Yayi nggih bab menika ing badhe kula aturaken Kaka Prabu sasampunipun tinaliti kanthi permati dipun itung ngantos genep dipun saring kongsi lembut jajah kutha Mirangkori anggere kula ngumadi wonten pundi papan dunungipun para Pandhawa. Lah sasampunipun kula ningali kawontenan ing negari Wirata wonten senopati ing naminipun Rajamala adu jago dipun gelar wonten alun-alun tanding kalian lare pejagalan nenggipun Jaka Bilawa menika bab ingkang ganjil menggaing petang kula kinten jagat Wirata mboten wonten tiyang ingkang kadigdayanipun timbang kalian Rajamala ning nyatanipun nyolong pethek namung bocah pejagalan sing gaweane mbleh sapi kalian kebo duwe kaprawiran saged mejahi dhumateng Rajamala ugi sedanipun Patih Kencaka lan Rupa Kenca dipun dukumba sirahipun satemah pecah menika mertandani bilih palungguhan samangke kula saged anggerba Bratasena lan para kadangipun para Pandhawa mapan wonten negari Wirata. Syukur bagi sewu yen pancen kaya mangkono banjur palungguhan iki prayogane piye. Monggo kula dherekaken krampit negari Wirata. Kula mangke ingkang krampit saking ajeng para warga Ngastina ingkang badhe krampit saking wingking. Mangke menawi negari Wirata bedah kula namung badhe nyuwun katresnan kula nenggih pun utari badhe kula palakrama mongko ibune wong sak negara Trigarta ewadene menawi negari Wirata sampun bosah baseh tartamtu para Pandhawa mangke badhe timbul yen pancen kaya mangkono ora liwat aku Nayogyani nadyanto sambung obor colok lintang rambatan pundak budal dina iki Paman Patih Haryo Sengkuni wonten dawuh nggih mangketapne Prawadya Bala Ngastina ngrampit bumi Wirata nun inggih ngestaken dawuh nggih anak Prabu Kalilang Plamit Madal Pasilan
maring bawana langgeng. Penemban Durna kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh Sang Wikudebya Mahatma Bisma. Nganti kapan Duryudana anggene ngubal-ubal karo kamurukan. Nadyanto mau aku wis tutur ning parandene dhewe wegah tampa wemarah nampik marang pitutur becik. Tekane Ratu Trigarta Susarma parandene kaya ngurupake dahana kamurukan anggene bakal ngraman negara Wirata. Mangka Wirata ki dudu negarane sapa-sapa ning dae Kurawa dhewe. Lagi bab menika ngendadosaken trenyuing batos kula Penemban. Sakmangke lajeng kados pundi namung kula badhe tuturi kersa paduka Sang Wikudebya. Yo. Aku mung bakal mbuktekake pangandikane para pinter iki kira-kira sik kanggo apa ora. Sing jarene bener bakal jejer, luput bakal mawut, becik ketitik ala ketara. Kuwi kira-kira jaman saiki isih kanggo apa ora? Caranipun mbuktekaken melu ning Wirata ning ora golong karo Kurawa mung bakal nekseni babare lakon iki kaya apa. mboten langkung sendika ngestakaken dawuh Penemban Bisma.
Iwang Suksmadi luwih uga paring pepayung mring jagat Wirata. Mengkoda abdiku Niken Salindri. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh. Kanjeng Sinuwun Prabu Matswapati. Pitakon kuwi iki wangsulana sing kanthi jujur lan saknyatane aja kok tambahi lan aja ndok kurangi. Yen nganti kowe ora jujur bakal saya ngeboti paukuman sing bakal ndok sandang. Maragake wangsulana kowe suwita ana negara Wirata kene wis pirang taun Salindri. Anggen kula suwita wonten Wirata sampun setunggal warsa kirang 3 dinten sinuwun. Sakjroning kowe ana Wirata kene gaweanmu apa? Lelati dumateng Gusti Ayu Tari wiwit saking siram dahar ngunjuk ngantos mapan sari. Ripalungguhan iki beda sing dirembug. Banjur wingi sore wancine surup kowe kok mapan ning pasar gedhe Wirata, kowe lagi ngopo Salindri? Kula dipun utus Gusti Ayu Tari kinen pados sekar kangge angrengga endahing patengganipun Gusti Utari. Banjur adiku Patih Kencaka rupa Kenca kok mati ana pasar. Lan nalika kuwi kowe sing mapan ana sak cedhake ku narepane adikku. Sing mateni Kincaka lan rupa Kenca sapa lan sebabe apa kok adikku mati? Nuwun pangapunten sinuwun. Gusti Patih Kencaka seda karana badhe gonjak kaliyan kula. Kula badhe dipun prawasa. Lajeng Patih Kencaka lan rupa Kenca kula pejahi. Kosik. Kowe aja goro Salindri. Yen kowe ngapusi perkara iki ora enggak rampung malah paukumamu saya kedawa-dawa. Jare kabar sing ndak tampa ana pawongan gedhe dhuwur sing mateni Kincaka rupa Kenca. Nanging gandeng wancine surut ngancik wengi satemah ora cetha pawongan mau sapa. Iki sing bener sing endi? Sapa sejatine sing mateni adikku? Ingkang mejahi patih kekalih kala wau kula pun Salindri sinuwun. Ora tinemu nalar. Ora tinemu nalar. Kowe ngapusi. Kowe mung wong wadon krubyuk kabotan Pinjung muka bisa mateni Patih Kencaka lan rupa Kenca. Yen pancen ana wong gedhe dhuwur sing jalari Rajapati kowe matura pawongan mau sapa? Kula mboten ngertos nuwun. Kowe aja wedi Salindri. Sapa wong gedhe dhuwur mau ora perlu kowe kuwatir, ingsun bakal ngayomi kowe. Wong gedhe dhuwur mau sapa? Kula mboten ngertos. Ingkang mejahi dumateng patih kekalih kala wau kula. Wong gedhe dhuwur kuwi sapa? Kula mboten ngertos. Wong gedhe dhuwur kuwi sapa?
wong wadon ora kena diman. Sejatine aku ki ngeman lan pengin ngayomi karo kowe merga kowe kuwi abdine anakku Utari. Nanging gandeng kowe sing dadaki patine Kencaka lan rupa Kenca, ingsun bakal paring pidana marang kowe. Kudune kowe tak tibane hukum pati, nanging gandeng anakku Utari nyuwun supaya kowe diparingi pengenteng-enteng. Mula saka kuwi ripalungguhan iki hukum pati tak suda dadi hukum tundung. Salindri kudu minggat ora kena napakake sikil ana bumi ku Wirata. Kurem dewang kara kingkin lir manguswa kang layon dinyo ilang memanis langkung kula namung badhe ngestokaken dawuh. Namung kemawon mbok menawi wonten kepareng paduka kula nyuwun wekdal tigang dinten malih mapan ana ing Wirata. Kula badhe pamit kalian Gusti Ayu Utari. Pamit kalian bakul-bakul peken ageng Wirata. Sisan damel ngrampungi utang kula kalian bakul pasar. Yo. Ingsun paring kelunggaran lan kawicaksanan 3 dina. Ning janji kliwat saka 3 dina kowe isih kledang-kledang ana Wirata aja takon dosa. Pauku mamu saya abot aku ora bakal tida-tida nugel gulumu Salindri. Kanjeng Sinuwun, menapa dipun keparengaken bilih ingkang abdi badhe nderek sumela matur? Kowe bakal matur apa, Kangko? Nyuwun pangapunten. Menawi kula raos sejatosipun Salindri menika boten klentu lan boten lepat. Ingkang lepat menika Patih Kencaka karana badhe ngruda peksa kalian Salindri. Salindri wani mejahi menika karana kepepet. Bingung badhe tumindak menapa kangge njagi dumateng sariranipun supados boten dipun renggut dening Patih Kencaka. Lan upami wonten pawongan ageng inggil ingkang bantu Salindri mejahi patih kekalih yektosipun tiyang kala wau ugi boten dosa. Karana tumindakipun Patih Kencaka sampun murang tata ngremehaken derajating wanita. Malah kedahipun pamarentah negari Wirata menika paring kanugrahan dumateng Salindri lan ugi pawongan ingkang ageng inggil menika karana sembodo nyirnakaken Patih Kencaka lan rupa Kenca ingkang cetha damel onar badhe ngrubuhaken bumi Wirata menawi mekaten estu kelampahan yektosipun menika ingkang adil. Nyuwun pangapunten sinuwun. Tangeh lamun negari Wirata menika badhe tentrem menawi hukum boten jejeg lan boten adil. Karana lampahing hukum namung kangge ngayomi dumateng keluarga sentana lan wong sugih.
Wasana hukum namung kangge nyiksa lan gawe rekoso tumraping wong cilik kados Niken Salindri kala wau. Kangko pinter kowe Kangko, pinter. Tembungmu patut gunemamu runtut ning emane kowe ora mawas diri, kowe ora ngilu karo githokmu. Kowe ngerti apa tumrap tata kaprajan, ngerti apa karo hukum lan adil? Kowe mung mantri pasar sudra sampali, parandene juweh nerweteh ucapmu kaya pendhita mejang karo murid. Tembungmu yen ndak rasa ki mau mung arep mbelani Salindri, arep mbantu Salindri, arep ngewangi Salindri. Aku arep takon karo kowe. Kowe ana hubungan apa karo Niken Salindri? Hah? Ana hubungan apa kowe? Kuning angin gugur agraning araga kura nitoreh kagiri-giri horak bumi prakempita padula mangambak-ambak udan dreswor lan lesus kawula nuwun sewu Dewaji kalilan ingkang putra sumelwatur wonten bab wigatos ing badhe kula aturaken Wrat Sangka bakal matur apa ngaturaken ketiwasan bilih ripalungguhan samangkin negari Wirata dipun rampit mengsah saking ngajeng lan wingking saking ngajeng mungsuh lami nenggih Narendra Trigarta Prabu Susarma jangkep sakwadya balanipun ewadene saking wingking Ratu Ngastina Duryudana komplit sakurawanipun badhe nyerang dhumateng bumi Wirata edan wah iblis lanat setan mimba menungso Susarma mbaleni sega wadang biyen nate nyerang negara Wirata parandene bisa teluk ripalungguhan iki gandeng karo Duryudana iblis ngendi sing manunggal karo Ratu Ngastina parandene kratone mbae arep disrana kiprah sing ora genah kaya yen pancen kaya mangkono andum gawe utara wonten timbalan ngadhawuh Dewaji sing diancam, sing diincim, sing diincer karo Ratu Trigarta ora ana liya kejaba Adimutari. Manjinga kedaton slametno Adimutari. Mboten langkung sendika ngestokaken dawuh. Seta, Wirat Sangka, ayo magut suraning Driyana madyaning pabaratan. Ingsun pribadi ing bakal jangkalna payudan.
mangka anggrus sumbar lindhu getar bumi kuncing kumaludha guntur katok ora pangkling anak Ratu Wirata Wiratsangka dasar para nyata barisan saka Trigarta dasar para nyata kesete sembahanku Prabu Susarma jenengku Bintang Samudra ripalungguhan iki prayoga kowe tekuk dengkul ngaku kalah mergo negaram dirampit mungsuh tinimbang bali wirang luwih becik dadi batang karmu kukupen negara Wirata yen bisa nglangkai bangkene Wiratsangka wah njaluk dawa umurmu kadangmu padha rantena becik besok mendem Haris kang prayekta
apa sing kok ndel-ndelke Prabu Matsapati? Kincaka rupa kinca Rajamala mudhar. Anakmu lanang Seta sawadi kroyok wadyabala sing gunggunge atusan. Kowe wis ijen tanpa kantha tanpa kanthi. Yen njaluk dawa umurmu, gorene anakmu Tari bakal tak dilatih awake wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil. Wah. Parap rakno teman. Hop. Loh. Wah. Loh yo. Loh ah. Loh yo. Loh. Ya. No! Hey! Ah! Whoa! Back! Back! Yeah! Narapati Dharma Putra yang aritanan Jaya kumaturing Raka Narendra Harimurti kebangetan tenan kowe Bilawa ing atase negaramu geger ramene kaya ngene. Kabeh padha adus kringet yen perlu adus getih. Lah kok kowe malah turu sumendya ning palang kandhang. Bola bali. Wong ngomong gedhek kele turu. Apa yen pancen yahene iki penake dingge turu kok. Sewengi ping pindho. Sewengi turu pindho. Ora patut babar pisan Bilawa. Negaramu morak-marik parandine kowe malah saya banter anggenmu ngorok. Bilawa. Kowe tangiya Bilawa. Yen kowe ora makarti kowe ora tumandang negaramu bakal rubuh. Bilawa. Tangiya Bilawa. Yayi Bilawa. Apa kudu mbaleni Raden Seta biyen nate mbubut wulu pohonmu. Ning tak sawang wulu pohonmu sing tengen wis entek mokari sing kuku. Apa angger wong terus kudu mbubuti kowe lenggah kowe ora. Tetep tak bubut meneh.